Kumlaku karo iki. Karo kakak karo kakak karo adik. Tawon. Biji ya. Ozera. Ozera ki. Apa njil? Ozera ki apa njil? Bahasa anu ne? Aku lali. Blumbang. Blumbang. Semata. Sudah. Kita jalannya ke sana apa ke sana toh? Ke situ, yuk, yuk, ke sana, yuk. Melaku-melaku delok tonggo teparo. Iki dajaki ngene iki. Dajaki ngono kae. Iki dajaki perkampungan nek jero jauh atau saka perkotaan. Terus omah iki kaya nek pedesaan ngono kae jenenge daja nek iki. Iya. Nanam tu ta. Nanti baca itu nanti. Tanya. Beletak banyak. Dajaki ngono kae. Padha nandur-nandur. Wayah ngene iki wong kene tandur-tandur. Wala. Lah iki piye lek langkah ut. Rono nek kono ki. Melayu nek rono raket tak pisan. Lari. Do jumpritan. Apa itu? Emang pedesaan ini niki. Sepi. Wingko lah en nyebloki dhewe piye wingko. Oke. Boom. Nyebloing kok. Pinter tenan iki. Pinter. Isoras. Cit maling iki. Suasana ini anget. Iso nggih dede. Srengenge ini santai. Paka-paka.